genah itu emang warning ini lah sih tak eh apa nih sing terus jalan ini glory. Ya Allah. Ayo taruh yuk video, taruh yuk. Yo, itu nih jina mata we. Jina mata. Lol. Oh iyalah nih. Mano, cantik, cantik banget. Lol. Mano. Yo, seneng aku ki seneng nak rambutmu dawa ki seneng. Mergo apa biasanya kan pendek. Lagi ganti. Oh, dadi ki enek sensasine sing anyar ku. Sensasi apa? Yo nar. Yo, yo biasa ne. Nah. Ah, ono ki ini ya ini Banyuwangi ya mantap. Wis ndak ana info bias. Yo sudah ana info bias, info ini seger-segeran tok Banyuwangi. Genah itu emang warning ngene lho sik tok e. Apa nek sing terus dalan ini glory ya Allah. Ayo tara yuk piyo, tara yuk. Yo! Lah ana ra diingeti mu basir lho. Ku jenenge jina mata we. Jina mata. Wah ya ra udo glibak-glibu kok e. Dari nek udo loko-loko ana jina mata. Jambune enak ya nek tak seger-seger. Jambu arep enak. Enak sing ati-ati wis sapa. Ngerti aku nggak mau pusokol nih. Manu, manu, manu. Ya Allah, aku hati-hati. Aku itu kuat, mah. Aku udah tau gaya, aku enak suka. Gue kok nyolong-nyolong aku, energi. Ini bang, gue bandana iso. Gue kacamata ya iso. Gue masker ya iso, masker dadak langsung. Mbok goblok. Koe ning ndi kon maskeran langsung dadi ngene iki. Rasa kate nganggo masker. Gak patut ditiru rek. Rasa ditiru. Antar. Eh, anakku lho. Mana? Goblok. Ya tenan goblok kok edan. Kok edan. Coba wae kok ngene iki. Aku bakalan mangan ya, mangan yuk. Tapi gue aja kaya ono. Gak, aku mau aja mangan di mana. Ini aku mau aja bandana 2000. Bandana Arek mau ngurupin. Gak kadoan. Kadoan. Gue lagi ambil aku ngini gitu ya. Orang, aku narah-narah ambil gue lah. Api ya cek tapi api lho rek. Tunggu bandana. Bandana 2021 tuh. Oh bawa foto tak tahu. Tak mau tak mau. Awalnya nih berenang berenang. Tak mau abrak kau itu nih. Tak mau abrak kau. Yo mana?
pre-order diskon 50% buy one get one lor, tuku siji gratis siji. Maksudnya kiwa temen iki lol enak engkau tuku kiwa tok sing tengen rambut kenal kantor yang lama-lama ya, ada yang